Oh, oh. Gunung Raung, guys. Gunung Raung, guys. Beh, ngedeni ya. Mosok kawai kok ngono ya? Ngon. Itu konone Gunung Raung apa Gunung Raung iki? Gunung ya Allah. Gunungnya paling. Gununge lek. Ngon. Ora gunung. Oh. Kok ora piye to, Cak? Oh. Oh. Badai. Mosok baden lho. Ketoke badai. Awan kolonimbus Columbus. Gunung Raung, guys. Butuh kuwi. Konone Gunung Raung lho kuwi. Kaya gumpalan angin to, Lek. Awan kuwi. Oh, dhuwure. Kae lek Gunung Raung kae lho. Gunung Raung, guys. Semono konone.